La Dala, La Dala, ora subano asapren oleh keluar pranti, cuma dengan ing panggunan, lagi enak-enak semedi, ih anak menungsa, pating gerit, pating kocak, anak gara-gara neng apa, La Dala, anak ketekan tamu. Singkaduan wujude sinatria rupane lah pantak takoni apa maksud lan tujuane La Dala lah kaya-kaya noros samarara pangling iki wujude terdawa sing tak kuliti mlayung idul tekmekang idul mlayung alor tekmekang alor ternyata ana ning kene La Dala. Wih, Rotadinawa, aku sing sengaja nguliti seliramu tenampak seliramu nembe nongol iki. Ih, aku Prabu Angling Kusuma sing bakal nyandak seliramu. Kayane seliramu wis bosen urip. Apa sing disebut Rotadinawa? Wong makhluk sing paling kejem, makhluk sing paling bengis, makhluk sing paling diudibiding sejene. Ternyata sliramu satria sing wani melangkaning panggonan awakku, berarti sliramu wis pasrah nopati jiwa raga penggawe huru-hara maning. Rotadinawa, undang apa? Sliramu ora bakal nutrop lumaring dini aku. Tak paksa sliramu. Senajan sliram melayu ning leleng semut, melayu ning ujung dunia, tak boleh dimangsa urungan. Satria, aku ora bakal wedi. Iya, ajib karo aku, tanding karo aku. Ora bakal melayu kita Rotadinawa. La Dala, cuma wa sliramu. Ayo, tanding ana karo aku Rotadinawa. Tak Obat siapa? Obat iya. Wahai, nak jalan? Ayo, sambut kalian sekarang. Tepat ini bang sahur mas bro. Obat.